Dan kalau begini, ini tak tembus begini, nomornya mau baikkan ya tak ganti ra. Kurang kamu sing ana iki jadi anyar engko, ya Gong. Makane ngobong iki karo diwangi batek ya Gong ya. Ya Gong. Gong. Tapi aja ngomong-ngomong karo juraganmu wedok kuwi. Dolanan manuk ae. Mbok ya mikir. Golek gawean kono to, Pak. Aja mbok ulet-ulet manuk tok. Pak, sampean ki ngerti apa ora? Tabungane awake dhewe iki wis entek so suwe nek sampean ki ra golek gawean. Sampean ki kan pernah janjeni anake dhewe sing jenenge Udin. Anake dhewe ki ya sekolah, ya butuh HP nggo garap-garap tugas. Ngerti pora sampean iki? Aja kok meneng tok. Sabar to, Bu. Engko nantur rezeki saka. Alah, rezeki terus bosen aku, Pak. Rasane sampean. Mbok sakarmu. Pak, ngomong ngono Pak Paijo, Pak. Nang omah. Pak Paijo. Pak Marti, monggo. Kita nang nggih. Monggo nggih. Monggo. Monggo Marti, monggo. Monggo ngarahin, monggo. Wonten apa Pak Marti? Kok isu-isuan? Pak Paijo, Nggih Pak Marti. sampean kenal Pak Sikit iki to? Nggih. Leres nggih. Pak Sikit niki kepala Mantri Bank Mobat Mabit Nggih. sing dadi atasanku. Nggih Pak Marti. Nggih. Pak Paijo, Nggih Pak Sigit. kula niki saking Bank Mobat Mabit. Kula niki kepala mantrine Pak Mardi. Kula asal lapor sang Pak Mardi. Tiap mriki niku sampean mesti semoyo terus. Sampean angel tagihan. Janjane sampean niku karepe pripun? Ngeten lho Pak Sigit. Bukan kula niku mboten purun bayar nggih. Pak Sigit kan ngetos piyambak alam-alam ngeten niki. Kula niki nembe nganggur Pak Sigit. Nganggur niku kula. Mungkin nak kula ampun kerja dak kula cicil kula bayar Pak Sigit. Saestu. Coba Pak Mardi tak ndelok bukune. Niki Pak, buku catatanipun. Delok aja. Lho, jebule sampean nganti pirang-pirang minggu barang ya Pak ya jebule ya. Lah terus tanggung jawab sampean ki piye? Ngeten lho Pak Sigit. Kula kan pun matur kalih Pak Sigit ra. Kula niki kalih Pak Martin niku pun ping pira jukute. Dak nggih ya. Dados iki kudune nggih Pak Marti kalih Pak Sigit nggih percaya kalih kula. Kula niki lebih nganggur Pak Sigit. Tenan. Mungkin nak pun kula kerja dak kula bayar Pak Sigit. Saestu. Kerja ra kerja iku ora urusane sampean apa? Ora urusanku wae. Sing penting sampean kudu bayar. Nek Mas dina rong dina, isih tak toleransi, Pak. Lah sampean nganti pirang-pirang minggu e. Tanggung jawab sampean piye iki? Banget Pak, Mas Pak mikir sampean terus aku. Pak Paijo, dening utamu nek Bank Mobat Mabit iso akeh plus bungane
nek minggu ngarep durung iso bayar, otomatis barang-barang seneng mampu tak sita. Ndak ngono to, Pak Sigit? Solusinya ngono, Pak. Ana kudu ngono solusinya. Bagaimana wis gak iso nanti Pak Paijo iki. Ampun Ki Pak Mardi. Ampun saestu nggih. Ampun Ki Pak Mardi. Ampun sampeyan. Ampun nggih, ampun. Ampun saestu nggih. Wis Pak Paijo, aku nek kene wis suwe. Wong urus aku gak kentok Pak Paijo ya. Aku tak bali. Iki mari sampe kudu bayar. Pak Mardi, bali. Monggo. Loh, tasku kok kae. Cepat. Nasib. Ngara dia kecil acak-acak. Wah. Nomor awake Mbah Sumo malah ketemu metu kokyor. Ses mending ramat dhewe sasana dhewe Loh, ana suara teket. Loh, perlambang. Toko 75 diringkes dadi 12. 75 bolak-balik 12 bolak-balik. Wah, jan gathok iki tak di gue bengi lah nomor mereka. Jan. Sampeyan ki anjing dablek kandhanane kok. Bolak-balik ke Romal Ramalai. Minggu ngarep iki wayahe bayar utang Bang Titil. Arep mbok bayar gawe apa, Jar? Sabar to, Bu. Lah engko nak nomore cespreng ngerti dhewe ra aja dengan kowe. Cok. Lho, wonten apa Bang Putra? Anakmu janji, Jo. Ana apa to, Mbah? Kok goleki anakku? Tak kandhani ya, Jo. Anakmu ndek iki jenenge Udin iku njotosi putuku trok, ngasih moncrot-moncrot irunge. Iki aku gak trimo, Jo. Lho, masalah Mbah? Anakmu iku panjen nakal, Jo. Sithik-sithik pleng. Pokoke aku gak trimo iki. Ana kejadian ngene iki. Aku njaluk ganti rugi pokoke. Mbak Mitra, sampeyan nek ngarani anakku aja ngejeplak ae yo. Aku iki ra trimo, Mbah. Wis to, Bu. Wong tuaku mending dumakne bae. Halah, Mbok Ben, wong sampeyan ki yo ora wani ngadepi ngono, Pak. Pokoke aku gak trimo iki, njaluk ganti rugi. Pun nambah Mitra, ngeten mawon nggih, jame mawon nggih. Niki wonten arta, mungkin kangge saged tumbas obat kangge putrine jenengan sinamine Ucok niku wae. Gak ngene aja, sing tak tunggu-tunggu ya iki. Wis ya, Jo, dane iki wis rampung, aku njaluk pamit matur nuwun ya, Jo ya. Nggih sami-sami Mbah Mitra nggih. Oh, ngene ya gathuk. Sing iki tak tukokno obat kanggo putuku, sing iki tak kudu mbok nomer.
Apa, Mas? Mbak Mari ngendi kan? Kok awet ora ngetok ora metu suarane? Mbak Yumu Sumari kuwi ngrumpi nang gone nguri omah kuwi lho. Oh, berarti ndek wingi kuwi Mbak Yumu Sumari dolan nang nggonamu to, Dik Mar. Ngono kuwi ra kondo karo aku. Wadul apa wae? Wah, wadul bareng dinah karo bojoku kan. Akeh critane. Duh. Dak ngelek-ngelek kopekku kuwi, Mar. Biasa kan. Wong urip rumah tangga kuwi yen ora nganggo bumbu cecok ya ora macem. Sing jelas miturut ceritane Mbak Marni, aku yo sithik akeh ngerti kahanane rumah tanggamu kan. Mula iku aku mrene iki karo nggawa solusi lan kabar gembira kanggo awakmu. Kabar gembira apa leh, Mas? Ketoke kok nyolwedi. Aku ana lowongan gawean kanggo awakmu. Menawa kowe minat, Kerja apa leh, Mas? kumpul kebo. Apa? Kumpul kebo. Lambemu aja ngejeplak lho. Kowe nang tak kandakno karo bojomu Sumiati. Bar lho kowe ngop. Aja salah topo kan. Maksudku kuwi gak ngono. Aku serius. Sing tak maksud kuwi kerja ngopeni kebo ning kandang. Ning kandange kancaku. Ha kowe gelem apa ora? Gak ngono Amar. Dadi aku ora bingung. Piye ya? Wis to, ora sakakan mbok pikir kan. Sing penting iku saat iki awakmu kerja halal. Timbang kowe nganggur ning omah, diamu Mbak Mari terus. Ayo to. Yen iya, sesuk kowe melu aku. Ketemu juragan Prengki. Juragan kebo kuwi lho. Piye? Siap ora? Oke, siap ah. Ana kabar gembira siji meneh. So, yen wong-wong Bang Didil iku mara rene nagih utang lunasana dhisik. Tak sili nganggo duitku. Rasa kuwatir. Ora nganggo bunga, ora nganggo agunan. Lah kene iki dulur to. Tenane, Mar. Ngene ya gathok. Memang kowe kuwi iku sing paling apik dhewe, Mar. Ora usah ngono kuwi. Dadi wong ki banding-bandingke. Sing penting iku yen kowe wis kerja karo juragan Prengki, wis bayaran utangmu ya kudu dibayar, ya toh? Oh iya, wingi Mbak Marni cerita tanggungan gang kuwi 2 juta. Ya. Iki tak gawakno dhuwit omah. Terus Apa maneh? sijine iki nang masukan lho. Nuwun sewu. Kebiasaanmu tombok nomor kuwi yen iso dilereni. Ha gawean ngono mbok terus-teruske bodol ta kowe? Iya. Matur nuwun Dik Marwata. Nah, aku tak pamit sik Kang ya. Aku sing di urusan. Ya. Oh iya, Mas. Nah. Oh iya, aja bali sesuk lho. Oh iya. Wis tekan. Halo, juragan Prengki.
Loh, kowe Mar. Lah iki sapa iki? Iki lho kan, Ipik ku Paijo tak critakno nggih iki. Arep taran kerja ngingoni kebo-kebomu iki lho. Loh, sampean wis tau kumpul kebo durung? Maksudku ngingoni kebo-kebo. Dereng nate juragan. Ora masalah. Sing penting sampean duwe niat kerja sing tenanan. Mengenai apa-apa sing kudu mbok kerjani ning kene, sampean iso takon bolo-bolo cangon sing ning kene. Oke? Understand? Maksudnya sampean mudeng Kang, sing tak omongno mau. Nggih, kula mudeng juragan. Wis, langsung kerja kono. Rumati kebo-keboku. Oke? Oke juragan. Bun. Bun, Pak Paijo. Bun. Duh, Pak Parti. Mangga bener, mangga. Mangga bentar, mangga. Pak Paijo, tekaku mrene kali Pak Sikit iki sampeyan ndak wis ngerti to? Oke Pak Marti. Pun ngertos kula. Memang pun kula saya pakai atone kula. Agak sedap ya. Niki Pak Marti,
atonipun ditung riyin namanya kirang pamiluan nggih jenengan. Leres Pak Paijo, hartanipun. Monggo Pak Sigit. Pak Paijo, dene utange sampeyan iki sampun jenengan bayar. Mau sampun jenengan lunasi. Kula minangka wakil ugi kepala mantri Bank Ponabit ngaturaken matur saestu nggih. Buat menawi wonten pengen menaturaken kula matur kaliyan Pak Mardi. Setelah saestu lagi. Monggo Pak Mardi. Kula langsung bari monggo ya. Siap Pak. Oke Pak, sami-sami. Monggo direket. Monggo Pak Paijo, tetap pamit. Oke, monggo direket monggo. Monggo Pak. Monggo. Alhamdulillah aku sisa bayar utang karo pengedil iki karek mikirno utang karo Dik Marwoto. Alhamdulillah Bu, bocah iki anake dhewe Udin wis iso ngerjakke tugas sekolahe nganggo HP sing anyar. Alah Pak, nek misale wingi aku ora kondo Dik Sumiati karo Dik Marwoto, sampeyan mula oleh gawean to Pak. Sampeyan ki ora pecus golek gawean dhewe. Golek gawean ki apa wae sing penting halal, iso nggo nyukupi keluarga. Golek kebutuhane sedina-sedina. Ngono lho, Pak. Iya Bu, aku iki matur nuwun karo sampeyan. Aku ya alhamdulillah diparingi Gusti Taala bojo sing apian, ayu nisan. Alah, gedebus. Sik to, Pak. Janjane sampeyan ki kerja apa? Kok saben dina riwa-riwi tak rasa-rasakno kok sampeyan ambune ki apek. Sakjane iki kerja ning ndi? Kerja apa? Dik Marwoto ki kok ya ora ngomong, ora cerita-cerita. Lah aku mari angger dina Mbak Sewati wae kok, Bu. Aku tak terus terang jujur kali jenengan ya. Sabenernya aku ki kerja kumpul kebo. Ya Allah. Sabar to, Bu, sabar to, Bu. Aku kan durung barak ngomong ra. Sabenernya aku kuwi kerja promati kebune juragan Franky sing kancane Dik Marwoto kuwi lho. Sing tak maksud kuwi. Gak ngono apa, sing jelas. Biar aku ki ora penasaran ngono lho, Pak. Wes to, Bu, aja berkut wae. Berarti ilang ayune. Senyum to.